Nanging kowe malah nesu
Lanjut apa dilanjut? Lanjut apa lanjut? Ini saya mau tanya dulu. Tadi itu di grup WA itu rame. Katanya Mbak Marcella putus sama pacarnya. Aduh dek. Biar tidak menjadikan fitnah, kita tanyakan, setuju? Mar, apa tenan gue? Putus karo pacarmu? Tenan Pak. Aduh, tenan ya. Ya Allah Mar. Tolong teman-teman yang di TikTok itu dibantu cari pacarnya Marcella itu. Ya. Ini Mbak Muna nggak menyalami dulu sama teman-teman, ayo. Selamat malam teman-teman, ayo. Selamat malam teman-teman. Halo. Mbak Mar saya nggak selamat malam dulu iki. Ayo saya. Sing banter ke saya. Selamat malam sayang-sayangku. Piye bos? Kowe ngomong apa? Halo Bem. Halo Besti. Ya, ada berita apa lagi kita selesaikan kalau ada masalah? Ayo. Anggun bar putus, ya. Putus karo sapa Anggun? Anggun putus karo Bernat. Nat, gue tolong Nat, gue tak kandani. Pemainku ki wong 16. Aja mbok pacar kabeh. Kancane diumani. Iya toh? Pak Direpas nitip salam enggak Pak De? Ya, yuk Pak De, lanjut Pak De. Oh, ayo Pak De, lanjut Pak De. Pak De. Kantaning kang sekar gadong miwa kembang menor kang eswara winur lan toyo-toyo tan katiku suma mangambar-ambar wurkuku sing dupaku malon kalon katiku sumolir mega membo Bathara doyai garwaning sot tega temenira yai apa dosane penyatang sira yai engkang akes katingaran yai duka punapa to lamun kalih Sigro budal para pitik-pitik. Iya. So. Iya. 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 Weh. Go. Weh. Oh. Weh. Oh. Weh. Oh. Weh. Oh. Weh. Oh.
Ora. Oh, wih. Oh, wih. Oh, wih. Abot iki. Wih. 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 Ora Sela, ora Cinta, ora Yulia, ora Novi, ora Amel, ora. Bingung lah kowe. Ora Novi ora. Ser. Wih, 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 wih. Ora Anggun, ora Sri, ora
pas-pasan. Rino kelewat wengi mung sliramu sayengi dadi bebujane ati pancen maneh semu gawe ketereng ati ya mung sliramu sawiji arep rujet atiku
Soto